mangan paling nikmat nok donya lur. Ya iki lur, kon milih iki ora tau restoran wis pokoke engko sik paling nikmat kanggoku ki ya mangan ngene iki. Iki iwak mas tak goreng, sambel bawang lombok karo bawang tak kei jelan, tah panas ngono kuwi. Iwak jagung. Iki godhong sak kebon iki mau tak rambani kabeh. Ngene iki manganku ngene iki lho. Mangan paling nikmat ngene iki. Apa meneh aku nek ditakoni, "Bu, mau makan apa?" Seminggu sepisan aku iki mesti mangan ngene iki lho. Manganku ngene iki. Iki jek ono sing kurang. Nek aku nganggo tak ngenekno bareng. Tak renyet ngene iki sik. Masyaallah. Nah, ngene iki. Nganggo tak kenekke sik iki lho, Lur. Nembe nikmat luar biasa. Lho, sampean apa paling nikmat mangan nok donya apa jajal, Lur? Aku ngene iki, sambel bawang, iwak mas, ya toh, karo godhong sak kebon, sambel bawang ngloteh ngene iki. Iwak jagung. Ya Allah. Nek sedulur paling nikmat mangan apa? Sampean paling nikmat mangane apa? Iki lho, ngene iki. Sambel bawange. Ngene iki iwak jagunge. Ya Allah, nok omah. Ora perlu nok restoran-restoran. Sambel bawang ku kaya ngene iki. Tak dulitke, sampe muncrat. Tak dulitke ngene iki, tak letokke nggone sego, ya toh. Ngene iki, lho. Ngene iki lho. Langsung dimplok. Nganggo iwak jagung. Nikmat mana lagi yang kita dustakan? Allahu Akbar, Masya Allah. Mungkin orang kaya makan menjes. Sumu guys, walaupun ada AC. Menjes iya, menjes tempe gembus. Kon ku gak esok lagi nyaro tempe menjes ini. Gak iso, orang kaya itu susah. Kalau orang kaya aslinya dari kampung. Sekali kampung tetap kampung, ya desa kon niku. Iki apa iki jenenge? Ini petis. Wireng-wireng enak ngangeni ngene iki ya petis iki, petis Jawa Timur. Mulai nang nek wong model kaya ngene iki gue enak rasanya. Andani. Kalau ngebor kon gawe kerupuk uli ora ketinggalan iki, kerupuk uli. Enak iki. Masya Tuh, Allah. tebel tapi gurih kriuk to. Omahe pikir iki panganane duwe sore pol merdeka ya. Aduh. Kus balik Indonesia. Mangan ki yo kaya ngene iki. Kok njajak enak appetizer pembuka. Dessert penutup. Ini loh appetizer iki. Ya toh sayur, penutupnya jengkol. Ya kan? Main course makanan intine sego karo sambel ngene kan enak wis dikrawung ngene iki. Ini nek mangan yo mangan omah ngene iki karo mbak-mbakku. Nah, kayak John. No. Iki Mas Joni tenan iki Mas Joni. Ya toh, iki Parjo, piye, Jo? Apik, Bu. Iki Parjo bebek Joni iki nomahku kene iki. Mangan ora usah nganggo appetizer, ora diuplek ngene. Nek mangan nang omah iki karo mbak-mbakku sing masak kabeh kuwi, sing masak kuwi. Sri, Siti. Kuwi ana Darmi barang iki. Darmi mbok-mbokane kene nek masak nek kene Darmi, Siti karo Sri. Alah, mangan ngene iki enake ora gengsi. Ora usah gengsi, aku nek mangan yo ngene iki. Enake rak karuan, ngerti ora? Ora usah nganggo appetizer. Iki disute jengkol.